Tumbenin aku agam sinten. Kula sampun wonten sesuk teng lebet. Ya Allah Mbah, ampun Mbah, mboten usah astu. Mboten usah dalem ikhlas Mbah, ampun mboten usah. Dalem njenengan pun kepanggih kalih putrane, dalem pun remen sangat. Mbah, kula didongakne, kula panjang umur bangga kaya njenengan. Ibu kula Mbah, ibu kula didongakne, abah kula didongakne bangga muga-muga paring sehat panjang umur kados panjenengan nggih. Heeh, selamat dunia lan akhirat Mbah nggih. Jenengan yuswane pun pinten, Mbah? Umure? Nggih. Wis sampe utang. Sian-sian niku jaman sian niku ben sekolah. Antawise pinten sak niki? 100. Wis sampe utang sak niki. Sarang kula aku karo barang barang kula pun sampe. Nggih. Kok akan sepuh. Sampun kula gawe. Geng ya Allah. Nggih. Jenengan panjang umur sehat Mbah nggih. Ya Allah, nggih. Ampun, kula didongakne Mbah nggih. Nah, kula didongakne muga kula nggih panjang umur, manfaat dunia lan akhirat kula Mbah nggih. Thank you.